tembok bab kapan awake dhewe kudu nggunakake masker. Amarga ing wektu iki awake dhewe kudu waspada lan marang penyebaran COVID-19. Mitra WHO wenehi nganggo masker yaiku kanggo wong kang sehat nganggo masker nalika ngrumani wong kang terinfeksi virus corona. Banjur nganggo masker nalika watuk lan wahing. Terus masker luwih efektif nalika wong kang nganggo masker asring musuh migunakake sabun lan banyu utawa hand sanitizer. Banjur nalika nganggo masker uga kudu ngerti carane nganggo lan mbuang masker sakwise masker ki mau digunakake. Lan pungkasan nalika lelungan. Para kadang tetep jaga kesehatan yo. Ayo bareng-bareng njaga awake dhewe lan keluargane dhewe.